Terus Mbak Tri Hastuti bareng Mbak Lisa karo Mbak Tatin menika enten pamundhut Kembang Rawe. Nah, nggih. Dipun aturaken. Nyuwun pangapunten mbok menawi mboten saged sedaya pamundhut kula aturi amargi nggih ingat waktu. Ayo. Nggih niki wae nggih wonten pamundhutan napa sawuh gletak nggih. Sesuk nek nanggap meneh ya Mas ya. Kejeme. Lah kantenan nika pamundhutan kathah sanget nggih. Bentar awe turun gunung, Dik. Wah, iki seberat sebelah nek ngene. Tapi ya Abot Iki kono. antep ki. antep iki antep. Ora oleng lho ngene iki gede-gede. Gak apa-apa Mbak Ade malah penak ditumpaki. Tumpaki barang. Nggih, monggo kemarin. Monggo Kembang Rawe katur sedaya para lenggah. Monggo. Yuk, dados. Ayo Riri.